Temandang dongannya. Pak, putriku Pak, kilo Pak. Piro borong, wes pironan mana tahu? Sing penting pantes. Mbok aku tak dadi gugah, makane bendang Pak kuwi, bendang tangi. Ndang to. Asine woy golek apa iki? Perasaan kok kurdo loka mlaku tok. Buwati, tukone Putri Buwati. Putri Bu. Bagi to? Hah? Sak sore jenengan. Rong bluan wis. Lah piro rute? Paling 15.000. Wis piro ngono lho, muni. Piro? Ndang tak koke mobil jenengan. Rut pironan? Kabeh jiro, lupatmo. Gitu. Oh, temandang nyang ya 10.000 kuwi lho diajal lek. Rut ya dawa-dawa kok Pak, Pak. Kuwi lho sekarang sitok-tok. Gitu Pak. Ngerti kok Pak, sitok seneng njawane. Iki ngene kok bodor 2.000-an. Aku paling mek 1.000. Lah iya. Iki nek 10.000 sakmene iki wis diajal e piye? Wis pironan sing pantes ngono lho Pak, iki nek kono gawe-gawe nek iki 10.000-an iki. Iki 10.000-an ning kono. Cek nosek gendek nosek. Sing digendeng beret piro? 2.000-an ora 10.000-an. Iki lho. Insyaallah ini iki lho diajal. Sini iki wis rogo. Kabeh. Mas lagi 5.000. Ini lho wae. Mas, Mas ki badhe ku 5.000. Duwe ora Kakek kowe wis jajal. rolas kabeh. Kabeh iki rolas. Wah, aku jaluk genep tok lho nang 5.000. Iki nek gak usume murah no 200 ndara gak iso. Wah.